sih? Partai gue. Apa masak tangi esok subuh. Wetengku mual-mual langsung nang WC. Duduk langsung syur muntah-muntah. Yang blindes gak sido masak Mbak, tak nggo turu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Nerate, channel yang suka ngikut dimanapun anda berada. Oke guys, hari ini hari Menggo. Tidak ada yang tidak Menggo. Sukmata. Ya, apa? Semoga tidak. Ya, ngombe vitamin popo ben gak ketularan imunnya ben kebal jadi virusnya nek iki ben gak ya. Jadi awalnya Rara geseng loro. Rara langsung sesoke genten aku. Baik. Iya, apa bar sesoke. Pokoknya pas buah kalau guys, pas buah kuwi iki awakku walah karo-karon makanya kenapa aku gak mood macak barang kuwi. Walah pundakku rasane wis puwegel ning awak ting greges, tapi ki tenggorokanku gak piye-piye, cuma ngono kuwi terus rasane koyo dahak ngono kuwi lho. Wis kerasa nek lara terus mulih kuwi langsung tak kon njaluk ngeroki Jessica. Bar dikeroki kuwi bengi terus tak nggo turu. Esoke wis baik-baik saja malah gentan ndekne watoke njugil. Iki suaraku wis suaraku seperti keadaan hilang. Wis bar watoke njugil terus ndek aku yo wis alhamdulillah gak piye-piye. Ndek maksudnya yo watoke iki ning dodo ki luaru tapi ki gak iso watok, guys. Ning dodo ki luaru ngono. Bronkitisku kata aku mat. Terus bareng ngono aku mbek Jessica iki wis menggo iki, tapi ya watokku cek biasa tak tapi nek iki njugil ya watok. Aku rong dino ki pas amono kuwi gerukanku sih ya sing gatel. Rong dino gatel terus sing ini kuwi lagi krasa ning sirahku muanteng terus yang kene wis gua terus akhirnya grok. Seminggu luwes enggak. Seminggu. Iki yo karo guys virus apa, terus akhirnya ini Lina sing ketularan yo nan. Lina sambat awake gak penak, terus iki Kinara juga sumer. Memang lagi usume guys, tapi yo piye jenenge yo gak memungkiri yo bendino yo petok yo. Marai awur yo mesti nek marai yo awur. Nulari aku juga ngerti yo Mbak yo Mas. Kene kan juga ning ngene lingkup ngene iki mesti yo nyalur. Kok meneh ndek iki kan posisine tetap kita bagi tugas ya guys yo. Kita bagi tugas pun nek misale ngono kuwi yo gak enek sing pengen Yunan loro. Iki memang usume Yunan iki Lina yo loro ternyata entuk kabar. Makanya ndek iki asline Lina melu terus dia ngomong aku gak penak Mbak ngono. Terus yo wis ndek gak melu. Iki yang dilalah lek Sri juga sakit guys. Kalau memang wis usume dadi ki paling ketoke meh mendekati musim panas katoke yo. Wis ke musim udan nih. Musim panas soalnya ndek yo kene gak udan iki katoke ndek iki yo. Tapi ning ngono udan terus. Lah yo ning Bojonegoro udane dhuwures tapi ning kene gantian musim mungkin. Ya wis mari kita lihat keadaan Lina. Aku yo iki menyampaikan mohon maaf yo guys yo sing kemarin semua Nek mau kontennya kan diupload, aku sudah membaca. Terima kasih untuk kritik dan sarannya. Insya Allah untuk kritik dan sarannya nanti Insya Allah saya rubah. Terus pokoknya makasih banyak. Sing ngendo yo jadinya aku apa jenenge Mbak nek nyekel kamera aku Mbak ngomong ae kakean ngomong kok piye pas nyekel kamera ngono. Aku mohon maaf nanti diperbaiki guys. Terus sing kok banding-bandingno ndek inginane. Iki kan kono aku ki ngomongin kok engko dikira anu Mbak wis gak apa-apa lah. Wis ngono ya pokoknya aku mohon maaf sebesar-besarnya pemirsa nek salah kata, salah perbuatan atau mungkin cara kerjaku kurang berkenan untuk pemirsa semua. Aku mohon maaf. Terima kasih kritik dan sarannya itu saya terima guys. Kalau kalian komentar gitu aku nggak terus tantrum enggak kok. Selama ini aku juga mengevaluasi KB ku dan aku belajar alon-alon aku belajar guys gitu ya. Mohon maaf nek enek keluputan atau piye aku di bawah alam sadarku aku mohon maaf sebesar-besarnya. Ora kowe tak dikit aku ya kena wis gak apa-apa Mbak, tapi aku ya wis yo kene mohon maaf lah yo sing pas maem iku lho
Kan nek didelok kan memang ning kamera ketoknya aku mau lungguh-lungguh ae. Tapi Mbak Pal obah guys, tapi kok nek kene klarifikasi ya Mbak aku ndekne ya wes soalnya aku yang ngene, apa yang kalian lihat itu yang kalian nilai. Soalnya ya memang gak disetting. ya Allah Mbak Pal padahal ketenan kene duwe job desk masing-masing Kan guys. goreng iwak sampai bar tadi sak wen-wen kebledosan minyak iya aku Terus guys. Mbak Pal resik-resik sing wis setelah Sing ringkes sing wis bar-bar. Makanya didelok sing gue kayak guri Mbak Pal terus aku Full sing hujatan ngisahin ning Kak. guri terus aku sing nyepal. Dadi iki kabeh iki job desk sampai iki ke wis sini wis enek jobe dewe-dewe. Tapi ya wes. Ya wes yang kalian lihat apa itu yang kalian lihat itu yang kalian nilai. Soalnya ya nek ringkes-ringkes ya gak ngerti disetting ya. Ya wes gak apa-apa. oh kene dikira. Aku wis maca aku ya mbak guyu. Iya wis. Memang apa yang mereka lihat itu yang mereka nilai. Wis ngono kuwi ae. Ya guys kita lihat saja keadaan Lina. Ya maaf nek enek motong Iya. ngomongan ya Mbak aku. Maksudnya ada yo kene ngomongan ngene iki saut-sautan ngono ki lho dadi kesane koyo motong ngomongan aku yo minta maaf. Ya jenenge manusia ki enek guys sing 100% baik dan tidak pernah melakukan kesalahan sempurna yo renek. Menungso ki panggone kleru. Tidak klarifikasi guys, cuma iki Wes, Saroma kita- terima kasih. iya, terima kasih. kritik Kita dan juga sarannya. Dijadikan evaluasi pengarepe penake piye. Ya demi kebaikan bersama ya guys ya. Ya memang lebih baik diomongkan. Maksudnya ben mengarepe ki lebih baik lagi. Iya, tak baca kok guys kritik dan sarannya panjenengan semua. Aku selalu baca semana aku sing iso tak perbaiki, aku salah ya bakal tak perbaiki. Tapi kadang komennya kalian sing koyo Mbak Pal ndek nginane ngomong Mbak Pal gak ubah ngene juga itu bukan hal sing perlu diperbaiki karena memang Mbak Pal di belakang juga bekerja sing gak kesoting gitu guys. Yo kita pilah-pilah lah ndi sing untuk diperbaiki dan ndi sing panjenengan semua nggak tahu yo. Saya nggak tahu dan cukup kita sing di lapangan aja yang tahu Yang seperti itu. Ya kita nggak guys. Terus makasih banyak pokoknya untuk kritik dan caranya untuk megang kamera ben gak omongan juga kita perbaiki ya Mbak Pal yo. Pada pokoknya aku nek nyeklik kamera nek guyu suara kebedek. Iya, yo kadang lah piye sing disoteng kadang gak omongan nih yo, kadang yo bingung. Wis apa iki? Wis tak pateni Tindah, sik. tindah terus. Oke guys, sudah bersama Yong Sri. Yong Sri guys sakit. Iya. Apa sih? Pati gue apa masak tangi esok subuh wetengku mual langsung nang WC tidak langsung suwur muntah-muntah yang blintes gak sida masak Mbak tak nggo turu balik bu nah wis penak tak terus dikeroki Pak To kok ya ayo periksa sik emang kok ae kok sore ae Oh, alah vertigo. Vertigo nih kumat guys. Masya Allah. angker keselen sithik ya ngono Oh, kita Daud nek wong tandur Nggih. ngirim bolak-balik Dewi jenengan sing masak gambar. Ya Allah, nggih tak pertama. gak aku prei rong dino, telung dino saiki aku. Oh, Jadi tekan. kemarin mlebu aku tuh ngomong, Mbak Riri aku gak bisa masuk, pusing aku, kepalaku. Ya gak apa-apa Mbak, anak Mbak Tino. Iki sing sakit Yong Sri. Niki kula Jessica dek wingi Rara, awalnya Rara Rien. Terus iki ketularan. Ya, Terus Lina. tapi yo Nggih. panas. Nggih. Sajane ape nyuting Lina guys ki mau, tapi Lina lagi awake urung penak, Tapi aneh ngomong. tapi mendingan. Orangnya rumah sakit yang rumah sakit. Boten. sing dirasakno apa sih? Sing dirasakno jarene apa panas. Panas karo gorokane krasa. Iya, gatel guys, kene iki saya kemeruyek. Gatel watuk iki wangi li tanganane. Terus apa jenenge wetenge ya lara. Ternyata ndek mau tak tekoni nek setiap ndek niki panas mesti melok wetenge melok-melok lara. Dadine wetenge iki yo bar dikompres. Nggih. Biasanya iki lho. Nggih. Terus dikompres dik wau. Tapi niki pun mendingan sih. Mendingan tapi yang gua sore terpaksa ya periksane kan nek ora tak periksane ora gak marah. Napa tak terpaksa nggih? Anten baje. Nek aku sore ae mbek Pak Tom. Oh, alah nggih mboten apa-apa pasti mboten ngangge motor. Iki kok baru luhur nganu tukang pijit apa rene pijit. Oh, langsung pijet jenengan. Apa? Niku pijetnya pijet pribon, pijet diurut ngoten. Anu, deler nang pasti. Pijet iki. Estri. Istri Mbak. Lah
Yang ora mergawe gas nek misale bengi apa pas butuh pengen praying. Nek butuh aku main menghubungi. Yang mriki. Yang kalen. Alah, wong kan ado ya. Mau tiga kae. Tapi kayak Wong iki kerja Mbak lah. Engko bakdo luhur Mbak. jadi niki kan betah bajen dhewe nek kersa mungkin diterkait. Niku. Boten. Boten nek mau aji kengken kali endang kok maksudnya yang sering nek pengen periksa kok terno sisan Mbak ngoten pon sanja. Nah iki kok Mbak Epi training kok ketelingsingan. Sih. Itu jangan mungkin butuh. Apa nek batu pijat atau pripon? Boten mungkin mah. tanganmu kena ning kamera enggak sih soalnya jari nem ning kamera ini saya sebelah Enggak. Iki nganu guys. Putri alhamdulillah di rumah ya yang Sri. Jenengan kersan apa yang Sri? Napa? Mungkin tak ajak Putri maem. aja ngajak putri napa Ya, maaf mungkin tumbas jenengan dibungkus ke sekalian. Kersan apa? Juga napa? Males ya awang-awangan. bakso seger-seger Bakso. Daging malah gak diwen. Sabenge kuwi bakso yang Sri unger-ungeren kuwi ya. daging sumer-umer Nah, iya ya. Ndek dalu begitu tumbas ke putri cek bilang rasane. Napa? Mbok apa? Es. oh mau es Malah es. Jenengan iku lho. Ana bisa sakit kok es. pengen es Alah, lha niki napa Elsa mantuk mriki dinten apa? Dereng ngertos. Oh. terus kalian minggu dewe Minggu jarane ra minggu. Wis iki wis minggu ya cara ngomong. dereng lah Kurang Wis tanggal 13. 13 14 besok 2 minggu 2 minggu. Lah, iya. berarti bener sias anu yo sias pindah mereka tinggal Aja ngono, yang Sri nangis kok. Guyon lho ya. Nek wingi yang Sri nangis, aku salah ya. Aku delok apa rambut? Delok, awet. Delok kan saya. Kena nangis merah. Lah wong ku lho, Mbak, delok nang ya, didelok ning nganu ya. Nangis men. Aku apa kalah. Iku ya Putri. Malah yo yang Sri. Lho ta ya. Omong anak-anak kae. maksudnya ki guyon kan karo-karo di konten bae ki ngenten yo joteng Mas Dimas dia ngono anu pengen kena apa ngono apa jenenge anu lek seribar tak anu ni tak prank ki mau cering ngomong Kan udah di mana? nggih teng di Apa ditekoki? Lah ambek mae. Apa Kan diprank mae? iya yang sering berarti prank mae Oh, ora ya kuwi. di prank mae ya kuwi Pas Mas. masak, Neng kono. guri terus aku ditelepon mandor ki ngono kan yo jenenge mandor lu mama pindah kono mama kono yo ngono kan yo terus bareng nama itu kan nama Denda Mas Dimas kalane anu Sri tak anu nih jere tak prank jadi ngono mak karo guyu kekelan ngono walah saiki diemotno langsung ya nangis malah boten yang pinjeng paling yang sampai mriki mbonan Mbak telepon apa rambut? Elsa. Masih kok sing telepon kok. Oh, piye? Mantuk kapan jare? Ini ora ngomong mantuke kapan to. Ora ngomong. Lah, pripun iki? Ada ya. telepon adek kok enek suara enggak Heeh. Ndekne telepon mau. kok enek suara Ndekne telepon. Ning ndi, Put? Apa? Arep ning ndi? Kamu ngajak ning ndi? pengen ning ndi Ora pengen endi-endi. Di sana Putih lah, Put. Ya Allah, mam tek putih ya. ya ning kono. Lah ning kono. mama ada belen ning kene yo cek putih lho Pak Lah gak betul, Mbak. Jajan betul. gak kena Panas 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 yo nang kene yo. Aku yo rambut yo tetep pireng iki. Piye lah cara pas kulitane kerjane ning AC yo nani yo yo kerjane ning AC adem. Put kerjane adem-adem ae. Ning Bandungan dulu. ora kena panas belas Iya, iya. Walah, yo wis pengen apa, Dek? Makan apa-apa. Mana apa? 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 Lah ya apa aku pengen apa sing urung tahu. Wis tahu. Sing ora nek ning Semarang. Apa? Sikil hot renek iki hot. Aku gak doyan saat iki. Oh, gak dela apa? Kok terus kolesterol sih kan?
Yo ora apa-apa lah kok. Apa? Apa? Dombalane kok yo. Cilok kuah, ya nek Cilok wae. Cilok kuah. cilok kuah, terus apa nih sih? Ya iku lho Lontong pengen cilok. Oh. Cilok kuah. Ya aku iki ndek iki wis sampe ngejek mbak. Boten edan. Sampe ngejek mbokku. Ayo cilok kuah. Engko sik malah lara. Sesuk ae muni ngono, ndek iki ngomong sesuk ae. Nah, aku mlebu mulai kerja. Apa berarti nang omah sih? Suwi, Mbak. Berapa minggu? Apa? Anu tanggal 5 balik kok. Oh, 5 minggu anu toh bulan depan toh. Ya berarti masih lama banget toh, masih tanggal 14 kok. Berarti ya hampir 3 setengah bulan minggu. lah ya. Iya, masih lama. Piro? Tanggal 5. 8. Oh, itu Itu urung. Wah, ya. Ya wis kesinggung atau cilok kuah yo sing selesai. Saya tak kundi. Tak kundi. Lek tau anu gak ya? potong. Oh, potong rambut. Potong rambut. Rambutnya bingung. Rambut Tanggur. Ini Daud tuh tanggur nih. Betul kerja di perusahaan tenan. Gak engko sorean gak tak tau ae. Dene apa bersama sang suami. Iya, iya. Nek ngene put. Kak Popo ning omah, piye? Kayak nganten ngono. Nganten-ngantenan ning omah ngono. Wah, lah yo. Ya ora apa-apa, guys. Asa biar apa? Awar ben gelem dieloki. Terus puten purun ta? Lagi niki Pak purun. Nggih purun menawi. Kula nggih ningaline nggih kan pas bukoke. Tak tingali. Bedino ning kono ya paling apa? Me time terus apa Mas Mandor menikmati waktu bersama Mbak kono. Iya nggih. Paling ya pinten-pinten dinten nikah. Kirang paling 2 hari lagi ya sampai ya Mbak. Iki paling nek gak OTW sesuk ya saiki ki OTW. Iya, paling kan kayak surprise paling. Nggih. Surprise datang. Pulang ngonteng iki. Lah, Mbak Winona pengawinnya pripun? Diterang mobil iki Bu. Siapa? Andri. Mas Andri. Oh, nyater Diterang ngoten. mobil, heeh. Kancane iku Bu Esela. Berarti mungkin paling langsungnya nih ngoten meleh. Mbo ya. Gak ngerti. Apa diparani celana? Nah, yo Paling Nggih, udah Pak. di mobil aja. surprise Caca. Nggih. Kan video call. Mereka sing kaya kan berangkatnya pas kene lebaran yo, jadi ini kan orang bulan. Lah nggih. Sambil tesek libur. Pulang ke situ. Loh, tukang pijetnya lo wis datang, guys. Kita berangkat. Bapak isu gimana potong awak? Ben Pak ojek. Pijetnya kan suwe. Saya betul Aku sini sendiri. Ayo. Enggak. Cus, guys. Kamu saya lupa baca. 12. Iya, kita ada bulan-bulan nak jual-jual. Walah panas era karuan. Iya, Mbak. Aku kan letaknya pokoknya gurine. Iki piye? Nek cacah dijak numpak iki sedeng ora ya? Ora sedeng. Masa ora sedeng. Sedeng Mbak siji ngarep. Yo sayo. Heeh. Mantare tinggal kene ae. Nek kono sampai sedeng genjel. Enggak kayak Iki berarti first time ya? Naik bajai. Sesuk tak kayak nasi. Iki nek sore enak put, tenan. Nek sore iki sejuk ngono. Nyore numpak bajai. Nek awan panas karena ikine panas. Sayang kamu dose yo. Ngono. Iya. Mas gas, kuwi pas darah paling langsung. Urung. Wis ora? Urung pasti iki loro do. Urung iki. Lagi kurang. Wis penutupan ae gak apa-apa. Yang berangkat nggih. Nggih, Assalamualaikum. Cus, hai guys, kita berangkat dulu. Aku tengah apa kamu?
Eski ngajak Putri mau jalan-jalan, ditunggu di konten berikutnya ya guys ya. Oke, kita on the way dulu. Dadah sih. Yang Sri mau pijet guys.